Bukan dulu ya, gak wani ikut-ikutan aja iki. Iki rupane Masya Allah, lur. Nah, iki karena ini masih muda, nah, mungkin ada saudara kita mungkin penghobi kambing warna jerabang untuk bahan induk, Mas, yo. Untuk bahan induk untuk saat ini, nah, pretelan sih anak sih, anak sih. Pretelan gitu nek untuk Anake. Iki 2 juta. Oke, baik, Lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, Lur. Kembali lagi bersama channel Marvis Official, Lur, ya. Hari ini kita berada di Ngebel lagi, Lur, ya. Ini di Ngebel untuk desanya Ngerugung, masih di Kabupaten Ponorogo, Jawa Timur, Indonesia Raya ya, Lur, ya iki. Nah, untuk hari ini cuacanya jan jos iki, Lur, ya. Nah, iki pirang-pirang dino aku ora iso liputan, Lur, soalnya cuacane udan. Nah, wis biasa, Lur, mangsa 8 jere, Lur, ya. Mangsa 8 iki jere angger tiap esuk iki mesti mendang-mendung, udan pedhot lah. Terus hari ini kesempatan yang sangat bagus iki, cuacane pas cerah, kita mendapat undangan lah, Lur, ya. Untuk hari ini materi yang kita lepas ini ada beberapa ekor kambing, nanti kita spill, Lur. Kok piro-kira, Mas? Insya Allah tiga ini, yang Hah? satu masih di kandang atas. Oke, ada babon plus anak, ya Mas yo. Nggih. Babon plus anak, Lur, tak spill. Ya, iki, Lur, ya. Sampean cermati sendiri. Ini tok yang sangat. Oke, siap di dewek nih, Mas, yo. Nah, iki di dewek nih. Nah, iki kita lanjut lagi untuk hari ini yang kita lepas ini ada babon anak, iki, Lur, ya, anaknya lanang iki, Mas, yo. Nggih. Anaknya jantan iki, Lur, ya. Iki babonnya laktasi piye tadi iki, Mas, Kak? Satu kali. Laktasi satu kali. Untuk hari ini yang kita spill ini babon laktasi satu kali, bawa anak satu jantan iki, Lur, ya. Iki sing materi pertama. Sing materi kedua iki spek warna idaman. Iki jerabangan, ha iki cenayune, Lur. Dan iki, Lur, ya, iki beh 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 iki. Nah, iki, Lur, ya, iki. Iki materi nomor 3 iki, Lur, ya. Iki jerabangan, heeh. Iki jantan apa betina iki, Mas? Betina. Betina iki boloku ya. Nah. Nah, iki ya. Dua. Wah, puting dua aman untuk bahan breedingan, Lur, ya. Untuk bahan breeding. Bantuannya susu apa? Susu Kalvolak. Nggih, Kalvolak. Kalvolak iki bolo ya iki. Iki untuk hari ini materi yang kita lepas iki pakai bantuan dot susu Kalvolak iki, Lur, ya iki. Sebelum kita spill-spill, Lur, kita keliling-keliling karena di sini ada dua pejantan yang sering dibuat status oleh saudara kita ini. Nah, iki, Lur, ya. Iki tak ketutne ning konten tapi ora didol, ya, Mas, ya. Nggih, disepilkan bisa. Tapi ora didol loh. Bukan dijual. Iki ning anu, Lur, tak pamerne ae bahwa di sini ini ada apa ya? Ada dua pejantan. Iki kira-kira ngono anu, Lur, apa ya melayani apa? Jasa pajak. Kepala merah. Sini, Mas. Yang kepala merah masih. Nah, iki anu, Lur, mungkin di areal sini loh ya, mungkin pengen mengawinkan atau mencetak kambing turunan dari sini, jerabang iki lho ya iki. Iki di sini juga melayani jasa pajak. Untuk tarifnya berapa, Mas? Tinggi bocoran murah iki? Tarifnya? Alah, murah. Murah. Tidak sampai 300. Tarifnya murah iki, Lur, iki ya. Soalnya kemarin aku pas posting iki, Mas ya. Iki Mas tak posting iki, tak posting iki ya iki. Juga untuk jasa pajak ya. Masih belum, ini umurnya masih umur 6,5. Masih umur- Bulan tanggal 28. Yo, apa totone? Di situ. Oke. Tapi ki engko lek pomo ditekone wong arep dituku piye, Mas? Aku gak anu ya, gak wani ikut-ikutan aja iki. Wih, iki rupane masyaallah, Lur. Nah, iki. Karena ini masih muda, jadi belum siap untuk jasa jasa pajak, Lur, ya. Karena kipas cuacane sangat cerah, jadi ditokne, disepi. Nah, iki, Lur, ya. Untuk persiapan jasa pajak iki ya, untuk mencetak jerabang iki, Lur, ya. Iki. Untuk tarif ijole pakan iki ning kene jere, oh, ijole comberan jere ning kene 300 gak sampai. Mas yo. Nggih. Iki sampai saat ini umurnya piro iki, Mas yo? Baru 15 bulan. Baru 15 bulan iki, spek warnane wis campur, Lur, koyo dia warnane coklat putih iki, Lur, ya. Baru poel satu pasang. Oh iya iki, Mas, ya. Baru kurang satu pasang. Tapi untuk sementara ini belum kita lepas, Mas, ya. Belum, maksudnya intinya urung tak dol, ngono, Mas, ya. Belum kita jual. Ah, Kalau iki. anaknya bisa dilihat hasilnya di kandangnya Mas Aprin. Eh, pernah ngeton ini kono, Mas? Ya. Oh lah dalah, ternyata ini sudah mengeluarkan cetakan turunan dari sini di tempatnya saudara kita Mas Aprin, lur, ya. Nah, terus iki jantan sing nomor loro iki aku gak wani nyepil, lur, soalnya kayak udah dagangan. Nah, iki, lur, ya iki. Nah. Terus iki langsung saja lanjut ke materi yang kita lepas, mulai dari sini dulu, Mas. Nah, mulai dari sini dulu. Iki tak kupas materinya, lur, ya. Monggo kita spill, lur, untuk daun telinga, spek pasung. Nek daun telingane kesanane wonten mriki. Ah, kita kupas sekalian. Ada lengkitannya, Mas. Eneng kerut-kerutane ngono, Mas, ya. Nah, Eneng kerut-kerutane, heeh. Kalau Iki. Daunnya bagus, cuman kan kalahe wonten lengkitan. Telinga, iya, Mas, ya. Lengkitan ini. Nek Kirut-kirut pasunge ngono, Mas, ya, lingkut-lingkut. Nek pasunge dinilai piyambak niku. Iki, heeh, sampean culne tak spillne. Untuk materi nomor 1 yang kita lepas ini ada betina, lur, ya. Kalau bicara umur, Mas, ini umurnya berapa ini, Mas Ika? Nembe 3 bulan lebih 7 hari. Umurnya 3 bulan lebih. 7 hari. Berarti rone 4 sasi, Mas, yo. Belum Isih ada. Diri iki, lur, yo. Nah, Belum iki diri, masih cemple. Cemple. Weh, tapi awake yo gede lho, Mas Ika, yo. Seneng monggo, Nah, mboten ah. seneng nggih entene kados Terus ngeten. Mungkin ada saudara kita mungkin penghobi kambing warna jerabang untuk bahan induk, Mas, yo. Nggih. Untuk bahan induk untuk saat ini di kandang sini masih umur 4 sasi kurangnya saya, lur. Penake ngomong 3 bulan setengah. 3 sasi setengah iki, lur, ya iki. Untuk puting tadi sudah kita cek ada dua, lur, ya. Ki cara balung-balungane iki ya, lur, ya. Iki tulang-tulangane wis lumayan, Mas, yo. Calone yo jumbo yo gede, lur, ya iki ya. Iki mbuh putu mbuh buyut, intine iki duwe jalur ngono, Mas, yo. Nah, iki ya. Iki tak spillne, lur, ya, sampean cek sendiri untuk materi pertama yang kita lepas yang ada betina, lur, ya iki. Nah, iki. Mas, iki kita tawarkan berapa ini, Mas? Untuk harga 4.500.000 nego. Untuk bocoran sementara, bolo, ya, iki kita tawarkan di kandang sini sementara di angka 4,5, lur, ya. Nah, 4,5 masih bisa dinego lah iki, lur, ya. Materi pertama. Geser sing babon plus anak, kita spill si anak sik, lur, kene kae. Kita spillkan ini. Iki anake iki, boloku, ya. Anak iki umur berapa iki, Mas? Mas. 2 bulan setengah. Kono amor indukmu kono lho. Ha, kono. Umure 2 sasi setengah iki, bolo, ya. Nah, iki. Wah, isih ngedot lho, Lur. Nah, iki, Kalau lur, ya. induknya sudah kawin, Mas. Loh, induke wis kawin, Mas, yo? Nggih. Oh, induke wis kawin, bolo. Ini kawinane 1 bulan sekarang. Berarti saat ini sudah dikawinkan satu bulan. Nggih. Kalau jantan nih, Mas? Kalau jantannya kepala merah nih. Sing jantan kayak ujung ngono kayak. Nah, iki, lur, ya iki. Terus untuk sementara iki dilepas babone tok apa saanake sisan? Babon anak saged, pami mendhet babone tok napa anake tok saged. Berarti intine diborong kabeh oleh sak anake, Mas, yo. Nggih. Anake mau jantan, bolo. Anake jantan, bolo. Anake jantan. Anake jantan nomor 2 sasi. Nah, iki. Ini 2 bulan setengah. Oh, 2 bulan setengah, oke. Terus langsung kita, Mas, kita tawarkan ini untuk Untuk pretelan. Nah, pretelan sih, anak sih, ya, anak sih. Nek pretelan gitu, nek untuk Anake. Iki 2 juta nego. Anak iki kita tawarkan sementara 2 juta nego. 2.000 nego. Nggih. Nah, lur, iki anake jantan to, lur, ya, umurnya 2 bulan. Sementara kita tawarkan di kandang sini 2 Juta nego. Juta masih nego ya, 2 JT masih nego iki. Barang iki, bolo. Testis aman. Ada dua, bolo, ya iki ya. Iki dipreteli siji. Nggih, nek Nah, iki, bolo, ya. Terus borong sak babone piye iki? Nek borong kali Iki. induknya harga 5.500.000 nego. Lek diambil satu tadi kan 2 juta masih nego. Nggih. Kalau kita ambil plus induk, lah ini 5,5 juta nego. 5,5 masih Nego. nego. Iki lho ya, iki sing babon. Terus Mas nempang negosiasi. Oke, iki bocoran sementara, Mas, ya. Nanti bisa kita negosiasikan di nomor telepon. Terus kalau kita ambil babon itu, Mas, karena kan sudah kawin, Mas. Piro, Mas, babon itu? Untuk harga induknya untuk sudah kawinan kan kawinan sekarang umur sekitaran satu bulan. Itu harga 4 juta masih nego. Kita ambil plus induk bawa anak satu jantan. Kita buka di angka 5 5,5 nego. Setengah masih bisa kita kurangi. Jantan anaknya umur 2 bulan, testis aman, ada dua, lur, ya. Nah, terus kae sing ketok kae piye kae engko, Mas? Untuk sementara yang warna jerabang belum belum, Mas, ya, ditahan dulu, Mas, ya. Belum. Iki aku pengen ngerti ae, Mas, iki kok duwe pejantan sing ganteng kaya ini. Weh, iki, lur. Iki kok ditawarkan apa ora iki kok? Mboten. Mboten, Mas, ya. Terakhir nggih tawar tiyang, tapi kula mboten. Iya, Mas. Sadi. Iki waktu tak posting iki foto kae sing deloki wis atusan ewu, lur. Bahkan ada yang mau mengawinkan di sini, Nek mau mengambil keturunan. jasa kawinan ditunggu umure riyen. Soalnya Buka, buka. Iki umurnya berapa toh, Mas? Tasih umur 7 bulan kurang. Umur 7 bulan loh, Pokoknya warnanya. tanggal 28 ini 7 bulan. Iya, boleh lagi. Tapi untuk sementara di kandangnya sini Mas Eka belum kita lepas. Sementara anu, lur, apa ya, sing dilepas ini ada tiga. Sebenarnya ada empat. Empat, cuman yang satu masih di kandang di atas. Sono, Mas Eka, ya. Nggih. Nah, untuk Satu Dere yang Doro. Doro, Mas, ya, kepala hitam ya, Mas, ya. Doro. Nah, kepala hitam. Doro siap kawin. Terus Kepala untuk hitam. Yang jantan ini, lur, ki belum kita lepas. Ini dulu pernah kita bawa ke ajang kontes Tulungagung khusus Jerabang, Mas, ya. Nggih. Oke, dapat nomor berapa ya, Mas? Kelas D nomor 10. Kelas D nomor 10 iki barang gini-gini iki, lur, ya. Maksimal, alit piyambak. Heeh, iki, lur, ya. Iki sing materi sing tak pamerne, lur, iki belum kita lepas, lur, ya. Oh, saya enak ora, Mas Eka? Sing nang kene? Ini boleh. Boleh. Mana mana Sama mana? anak juga Loh, boleh. Eneng mana to, bolo? Ada. Ini induknya budeng. Terus anaknya jerabang ada. Anaknya betina, Mas. Kebetulan kemarin ada request, Mas, yo. Kebetulan kemarin ada request iki kalau nggak salah dari Lampung kemarin, Mas. Dari Lampung sempat inbox ke media Facebook saya iki. Ini juga sudah kawin lagi. Sudah kawin. Sudah. Heeh. Ini tak kawin ke sama barang itu. Oh, sama sing jantan sing kae, sing nang ujung kono kae. Oke, siap-siap lagi, lur. Tak spill kon jero ya, Mas. Gak usah ditokne, Mas, ya. Dan di sini ternyata ada materi yang ketinggalan lagi nih, ada dua iki, babon plus anak juga iki. Anaknya jerabang, Mas, yo. Anaknya jerabang. Anaknya jerabang, induke budeng, lur, ya. Budeng. Coba tak spill sih, Mas, mulai daun telinga nih, Mas, daun telinga. Daun Heeh. telinga. Daun telinga terus mulai tulangan kaki. Nah, untuk puting, Puting dua. Puting dua saat ini sudah diicilik. Ayo, Mas, yo. Umur kawinan juga 1 bulan. Umur kawinan 1 bulan dengan pejantannya Mas Eka sendiri. Iya. Nah, iki. Kalau ini betina, Nah, iki yo betina. Heeh. Jerabang. Dan rencana ini juga mau kita lepas. Ya toh, Mas? Kalau ini cocok harga dijual, kalau belum cocok juga masih Nah. di kandang aja. Kalau Terus ini kalau kita tawarkan untuk yang jerabang saja. Nah, iki urung ketut babone lho, Mas, ya. Si pretelan sok ya. Pretelan. Si pretelan iki ditawarkan berapa iki? Untuk cemplenya 5 juta. Oh, cemplene 5.000, lur, ke lur. Nah, kayak Stretching ngeten iki. Nah. Ada Lah lah. Pasang. Heeh. Ini Iki dot juga bisa, Mas. Oh, dot apa? Dot sama sundul. Untuk puting juga dua. Aman. Ah, sip, lek pomo sampean ambil plus anake sampai negosiasi ke nomor telepon Mas Eka. Ngono, Mas Eka, ya? Nggih. Nah, dan saat ini sudah dikawinkan. Sudah, ini kawinan umur kawinan 1 bulan. Iki bolo ya. Ya, lebih satu siklus. Dan tentunya di sini selalu kita buka harga loh ya. Langsung. Kita buka. Enten jatuhan mboten sekeca kalih sing lajeng minat. Ah, oke lho ya. Ah, siap. Ah. Dikira mengke regane larang ta pripun. Nah, pokoknya gini lho, bolo ya. Pokoknya engko sampean niku lek trae cocok barangnya yo digawa. Terus cocok karo duwite yo digawa. Pomo ter ora cocok ya gak apa-apa. Iki pun ning kene sik oleh nego, Mas, yo. Negosiasi. Ah, masih bisa nego. Nah, iki lho. Ini untuk materi terakhir babon pesana jerabang iki lho ya. Terus iki umure anaknya berapa? 2 bulan yo? 2 bulan. 2 bulan. Terus untuk hari ini babonnya sudah kawin 1 bulan. Nggih. Ya, Mas, yo. Nah, iki bolo ya. Anak umur 1 bulan, ibunya kawin. Sudah minta kawin lagi. Pun ditutup lah, terus jantane sing ngawin iki, lur. Nah, iki. Nah, dengan pejantan iki, lur, ya. Nanti kalau sampean bila mana ada yang minat, nanti, "Mas, aku njaluk video kawinane," ready, Mas, ya. Video kawinan ada lah iki, lur, ya. Sampun, Mas, ya. Oke. Mboten enten malih to? Sampun nggih? Sementara mboten. Oke, siap. Matur sembah nuwun, Mas Kang, nggih. Sami-sami, kula nggih matur suwun, Siap. Mas. Ki pupung cuacane jan sip iki, Lur, ya. Weh, iki jan panen ora tak ketokne ngene sing milik. Oke, Lur ya, hari ini di kandangnya Mas Ega ini ada satu, dua, tiga, berarti ada lima ya, lima, lima ekor yang kita lepas. Untuk materi yang ini loh ya, warna jerabang betina umur 3 bulan setengah loh ya. Tadi di sini kita tawarkan sementara di angka 4,5, Mas, yo. 4,5 itu pun masih bisa nego. Untuk spek loh ya, untuk spek mulai postur dari tulangan kaki, ekor, telinga, pasung, monggo sampean cek sendiri, sampean cermati dhewe. Lur ya iki, jika cocok nanti pokoknya cocok barangnya monggo diambil. Nanti bisa tanya-tanya ke nomor telepon Mas Eka lur ya, nah iki. Dan tentunya di sini selalu kita buka. Heeh. Di sini tentunya selalu kita buka loh ya. Blak-blakan lur ya. Nah, iki terus ini ada lagi babon plus anak. Lah iki lho ya, babon plus anak, anaknya umur 2 bulan. Nah, iki lho ya. Iki 2 bulan setengah, Mas, yo. Anaknya umurnya 2 bulan setengah jantan bolo. Testis aman ada dua. Tadi kita tawarkan untuk anaknya saja ini 2000 masih bisa kita kurangi, Mas, yo. Bisa nego. Nah, 2 juta bisa nego. Kalau kita ambil plus dan babon sudah kawin 1 bulan kita buka 5,5 itu pun masih bisa nego. Iki lho ya. Babon plus anak 5,5. Kalau kita ambil anak nggih jantan umur 2 bulan setengah kita buka sementara dua masih nego, 2 juta nego ya, Mas Eka ya. Nah, sing kae uga, Lur, sing kae sik dingge pajangan ning kandang, Lur, ya. Nah. Nah, sampun. Nah, oke siap. Nah, sampun, Mas Eka, nggih. Oke, bolo ya. Mungkin ada kekurangan dan kesalahan dari Marvis Official. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Lur, kita akhiri. Selamat siang. Salam ngarit, salam semangat, salam sukses. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.